nak tenang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dijawab. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Diawali dengan batu tripung. Halo, hari ini Mae wis sembuh, guys. Akan tetapi ndak mang ape melo buah ditinggal mo. Aris kasihan deh lo. Lambine mae wis tak toto, seragame buah wis ditoto, tapi Mas Aris katut selepan ning jambe. Saiki dadi kasihan deno ora sido bu. Merana nganten. Saiki nyangot lah ngene iki nek budal sapan. Desaria wis mangkat, Mbak Pariem wis mangkat. Saskia mangkat, Mbak Ase wis padha mangkat, sing keri maknya karo A. Iki sesuk nek uman yo melok budal, nek ra uman yo keri. Aris kasihan dhe mang nangis. Aku menangis. Menangis karena keri. Aku nangis, nangis mergo keri buah. Aja ngono, kowe ra keri le. Lah melas, langsung kon jambe mang kudu nangis. Goleki pake. Mobil Avanzane ning hamper ngenteni ra teko-teko terus ditinggal mang. Kan Mas Arif dadi ngim. Ora sidong lancar ning mlayu. Engko nek isa omane sidone Noval tak jak gelem. Oke, aja nakal tapi ya Mas. Muga-muga engko Mas Karsan wis gelem marani aku mbah sesuk, tetep anakku sak putuku tak jak. Aja ngono to. Gimana bener jodoro yo kowe? Pitik. Wes ora cetak-cetak setono. Setono. Eh kono ning gurine lemari aris enek panganan. Sing. Setono yo ora setono yo. Setono apa? Dadi tapi alah ndas sing ngelu aja nyetel dangdut yo ya yo. Ning mbah Pak Mbah ngene mbah. Mbah sapa iki? Mbah Met iki. Ditiku kena. Aja ora usah. Engko tak kei. Eh jalo ndak ya. Mentah. Iki ndong ya, tapi mah mentah. Ndong mentah. Dadah. Posore. Oh, insyaallah nek mobile teko iki. Satria tak jam. Tapi mah. Eh kok Satria Novan. Kowe mah ya wis nyerah gelem melok buah ambar ning omah dhewean kaya sa. Anak truk nganggur iki, truk nganggur. Truk nganggur gak paham iso numpak le. Yo ya yo. Ya ya melo buah. Ya i. Ya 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 nah ya ya kalau ya mak rono. Mak e lagi warah. Wedo ae aku seminggu. Kati selero minggu. Aku iki parani. Bayu. Ki bang. Jane golek yang aku titip asih kok. Aku jane buah mah. Nek jane ngajak yo. Cara mon diparani sumali. Kali yo piye gak ana. Lah iki diparani Aris katut celepan. Aris katut celepan. Jambe. Wis kadung toto-toto. Aku marani kok jambe aku. Yo. Tak kira yo melok beman. Wong anake mung wedok-wedok tok wae mapak perli petuk. Kok gapura kuwi. Kok nek sak amo anu diparan. Tak kita. Tak mbak. Bu, pacan nangis. Lha apa? Asih marani Pak. Eh Pak gendul.
Mam tulang sing. Yo, pacen yo. Nganggur di rumah tidur. Tiwas kacamatane di siapa, Mbak? Halo. Hai, ora sida buah kacamata nan tok. Halo. Iku lho. Yo ya yo. Heeh. Kacamata nan tok ngene. Alah. Enak dadi pangan jajane. Jane mek berarti kok le. Enak, Pak. Yang mak gratis leh, tak pinter anak kami. Pak. Saya Mbak Sami ban nyapu saya. Pak. Awas gratis lah dek. Abang Ci. Aku lompat mana? Mas Pati, dicatete randang dan jalan dang mentai. Oh. Bahaya. Aduh, iki ndoke pitike akeh lho. Iki ndok mentah nang kok ora putune njaluk. Bahaya. Iki ape angkrem pitike wis. Nah dipangan jajane. Dino masalahne. Kayak kundi. Masuk. Gaya enak. Enak kononnya. Enak. Iyalah enak jare. Tentak tonton. Ah, tonton.
kulitnya. Mi, arek tak haki malah yang merek kulitnya tok sih, Pak. Apa ya kemrayok sak putune, guys. Aja ngono, aja tekanan. Ora ngono. Benar, nek. Mau opo? Cacah dene, Bang. Ndak mangke, ning jambe digoleki pake ya, Le. Dan petoke ning ndi? Tapi suwale Pak. Kowe wis nyelap, kowe nyelap nang ngene, Wong. Wis. Ya besar-besarnya. Jangan lupa ditonton, di like, di komen, di share yang sebanyak-banyaknya. Mudah-mudahan Mak Embarinto bayaran naik kena tinggal dandani MP.